geng rauh malih ing uh, rembugan kita saat niki kita badai langsung membahas sumber saking panjenengan gehjuddulle ngelawan padudho karo tonggok fokus utamane niku kados pudi carane nggrampungi masalah kali tonggo niku luwih luwih alus ngurangi sepaneng lan resiko sing boten perlu dados uh, misi kita dinten iki geh Nggih menika ngaleh luweh jero strategi praktis saking sumber niki kangge panjenengan sedoyo. Leres sanget. Nggih, catetan panjenengan niki pancen negesaken padudon kalih tonggo niku nggih, anu lumrah kedaden, biasa mawon. Nanging ngenteni mawon utawi wah langsung lapor jalur hukum niku pun, sanes solusi paling sae, kerep efektif. Sumber niki nedahakan wonten dampak emosional, sosial sing perlu dipikir. Geta sing digoleki niku cara ngrampungi sing elegan, sing orang rusak pas seduluran. Oke, oke. Dados ayo dibedah tunggal-tunggal nggih. Gagasan kapisan sing diangkat niku babagan golek wektu lan papan sing pas kangge rembugan. Niki pun kok sepeling nggih, tapi napa sumber niki maringi alesan luwih jeruk kok niki penting banget. Wah, penting sangat, niki. Miturut catatan niki niku sanes mung perkara jadwal kosong lho. wekdal sing pas niku artosipun nggeh maske kale pihak niku pikirane sami-sami adem boten kebawa emosi Niki nedake raos ngajeni Lajeng babagan papa Netral kaos warung kopi utawi Taman niku kangge ngilangi raos kalah utawi menang. Oh ngaten. ngatenh menawi remukan tenggrie salah setunggal pihak kan kadang rasane benten. tujuane nggih nyiptakake suasana sing luwih imbang, luwih nyaman kagem ngomblor. Nah, ten nggih, dados wonten aspek psikologi sing luwih jeru tinimbang mung logistik jadwal mawon. Kulo paham. Lajeng babakan cara nyampeake masalah. Sumber nyebatake kadang ngangge basa sing apik lan trep sopan. Nanging apik lan sopan iki kadang-kadang Uh, sakit saket multi tafsir nge, nopo sumber niki maringi contoh luweh konkret utawi prinsip komunikasi kunci sing kedah dicepeng nah lan nah bagian sing menarik niku sanesmu alus ngoten maon nanging luweh negesake fokus dhateng dampak dampak tumindak tangga niku marang panjenengan sanes langsung nuduh utawinya dilewatake oh dados fokus teng dampake nggih sanes teng tiange leres sanget contone nggih tinimbang ngendika sampeyan kue kok orang genah, nyetel musik banter banget. Ngoten kan langsung nyerang. Sumber niki mbok menawi nyaranaken nyumun sewu nggih Pak Bu. Kadosipun suwanten musik kala wingi dalu kok radibanter nge. nggih. Dados putra kula kok angel tilem. Nah, ngoten. Fokus ing fakta lan dampakipun. Nggih. Sanes serangan pribadi. Intine niku jagi komunikasi tetep buka, boten malah nutup lawang rapat-rapat. Wah, niki jelas langkung spesifik, dados fokus ing masalah lan dampak ipun, sanes ing tiang ipun. Nge, nge, Niki mesti butahakan latihan lan kesabaran, geh. Boten kampel langsung praktek. Lah terus, kahanan kan boten mesti mulus. Menawi sampun dicobi rembukan langsung kok. E, anu, tetep buntu, pripun. Sumber niki nyebut babakan patos pitulungan saking tetua utawi tokoh masyarakat. Niku kados di. Eh. Naliko komunikasi langsung niku sampun macet, sumber niki panjen nyaranakan pihak katelu, pihak ingkang netral lan dihormati. Katos Pak RT, tokoh agomo, utawi sesepuh lingkungan ngeriku sing dipercaya. Nanging perlu ditegesaken ge, fungsinya niku sanes status hakim. Mboten mutusi sopo sing bener sopo sing salah. Langkung kados fasilitator komunikasi, bantu supados obrolan sakit melampah malih. Oh, fasilitator nge sanes hakim. Niku penting dicatat. Lajeng, nopo sumber niki ugi ngerembak potensi tantangan nalika ngagem mediator. Kadus pun menawi salah setunggal pihak rumah os mediator niku kok kadusipun boten netral. Wonten boten ge. Wah, pita konan sing say sangat niku. Eh, sanajan boten disebutaken kanti eksplisit ingring kesan niki nge, implikasi nih pancen wonten. Kunci ini pun nih teng pemilihan mediator niku wau. Wow. Kedah wonten kesepakatan sesarengan kangge milih sinten penengahi pun. Menawi saking wiwitan sampun wonten raos curiga utawi mboten percados kali mediator, prosesnya gih, wah mesti langkung angil. Leres ugi nge? Promilo pemilihan tokoh hingga leres-leres dihormati lan dipercaya dening kali pihak, niku penting sangat. Niki pun ingkang kasirat saking sumber niki bab ngajeni peran tokoh masyarakat. Terus intine kangge panjenengan sedaya nggih, wonten lapisan-lapisan ing saben langkah niki, mboten sesederhana klihatane. Patus wekdal lan papan sing pas niku bab psikologi lan ngajeni. Komunikasi efektif niku fokus teng dampak sane serangan pribadi. Lan menawi perlu mediator fungsine nggih fasilitasi sanes ngadili lan kejah disepakati sesareman sinten tiyangipun kabeh tujuane kangge resolusi sing langkung sae lan jaga kerukunan tangga tepaling nggih leres sanget persis lan mbok menawi e, minongko pemikiran pungkasan kangge panjenengan renungaken sumber niki kan fokusipun ngrampungke konflik ingkang sampun wonten nggih sampun kedadosan nangin mbok menawi wonten pitakenan sing luwih dasar malih Kengi menapa konflik niku kok kadosi pun gampil sangat muncul nopo niki nedahakan wonten nilai-nilai paseduluran utawitu poslira wonten ing lingkungan kita ingkang uh, anu perlu dikuat ke malih supados bibit dibit padudho niku mboten gampil tukul malih mangke Wah pemikiran inggangg menarik sanget niku kang galeh sareng sareng maturnemenmon sanget sampun gatosaken remukan singkat Niki mugi-mugi migunani kangge panjenengan sedaya